Wis model-model ae. Mangkartolo Astrokoro. Saiki bonjor. Susih lak kentekan gending iki rek. Tapi mau nyambut gawe gak apa-apa. Glambiarane. Wis sampean dodok anu, cak iku ya. Iwak klothok cuma loro ngawe arek wedok, kliru wong dodol bakso. Sopo abane? Mungsu abane kok. Mula kita aja wedi kangelan nyambut gawe sing giat. Tak nopi kira sebab perlune kanggo golek pangan supaya uripe gak sampe ngeneki sandang uga diperlokno penting kanggo bergaul kumpul ambe kanca pancen cocok omongane wong tuwa ajine diri saka lati nek raga saka sana sing nomer 3 ngeneki papan nek panggonane wis pernah kita gak kira mulai sak waya-waya wis ana gawe jujukan ibarate manuk wis duweku sing nomer 4 masalah kesehatan ayo dijogo anane kebersihan
iku penting kok kemah ejo nek rakyate wis pengalaman gak kekurangan negarane maju murah sanjang nanto orkes ojo rame-rame ayo dirungokno nyanyiyane sing no ngarep wis prenalung duwe sing guri umet goleki tesene sebab riyono wedo ayu rambute kriting gawe rok biru nek dilirik mesem guyu bareng dipara nyarek lanang ide asu arek lanang rumangsa malu budo arek wedok dicakek asu arek lanang mlayu ga susu akhire nobrok wong dodol lontong tahu sing dodol tahu rak meso waktu ditobrok tiba kesliyo coweke pecah gak ono sing foto sing dodol tahu lak jaluk tempur arek lanang lak pringis dijaluki duwe kok kudu nangis sing dodol tahu durung oleh paring bareng gregeten arek lanang diteplok petis sampe kileng awak sak kujur rupane sampe ireng dasar areke wong padha menteleng delok arek lanang dadak persis budeng mendung peteng kalingan mego cekak semanten atur kula cekak semanten atur kawula awula sing kari kaya suarane tawa lan nyambut gawe dulet arek mari gawe gending ngene supaya gak kantekan lah ya apa wis 48 melomer diterusno ae ngene ya bos iki nerusno aku pengen nyambut gawe enak-enak lho rek aku biyen tapi wong nyambut gawe pokoke gak pepirik barange liyan ya gak apa-apa paribasane wong nyambut gawe melok tunggu omah kuno adik wong sugih sik Joko omahe nang nggon balung benda adik wonge gedhe dukri rungi dawa wong bali merunu wis tak ewangi kaya ngene batah aku ndelok kanca lawas gak tau kepethuk iki nek kapan gak diampiri ya sakno yo an adik wis tuwa pisan nek oleh rezekine kapan gak diampiri ya apa ngono lho lho kok mringis lho engko mecucu jare mecucu lah repot lah iki mertandakno nek akrab ngono supel iya wis gak rene ben iki wis tuwa sapa maneh sing ayakno nek arek sing nom-nom ngene iki lha apik ae sih nek kapan ana apa-apa ya ayo diparani merono. Gunemanmu iku seneng aku. Iya. Sedidik ta nyoga entil-entil. Aja ngono ah. Ya iki lah sik eling nang beno ta. Lah ya dadi paribasane aku iki gak ono sing tak pangan nitipno awakmu lah ngono. Ayo gak ngono iki ana rejeki Didi. Ya ayo dipangan. Iya. Aku ndolek peno wingi, tak pedu peno. Gak tahu kan medhok aku repot saiki. Nang ndi? Aku lak koneksi ta.
Waduh, saiki atik pinter koneksi barang. Lho, tanpa koneksi kurang hubungan. Koneksi apa? Iku andang sono, tadi golek berita-berita ngono lho. Sekirane menguntungno awak dhewe. Iya, pokoknya gak merugikan. Iya. Aku rono, gak pedhu bojo peno. Iya. Orang putih kenal si bojo. Mangkel iki. Kon ditono mangkel sebab gak tak belanjani. Lah apa gak perlu belanjaan? Lah len di dhuwit. Lah nek ana utang ana. Ono malih ngono. Kon tak kandhani. Awak dhewe iki saiki andang sono nang kanca. Perlune. Perlune cek gak kepaten obor. Lah ana paribasan niku. Iya. Dulur dadi wong liya. Wong liya dadi dulur. Kon iki jari sapa? Kono ngomong, Kon iki lah ya jarine sapa? jare aku dhewe. Wong liya dadi dulur. Ha isa ya? Wong diutang seling ae. Jadi Iya. ya apa? Ora perlu apa sih, Bun? Nek aku gak ono perlu nih, aku kapan njaluk pendapat awakmu. Oh iya, lah gak ono eleke ta. Asal menguntungkan. Lah iya, nek rugi digawe apa njaluk pendapat iya ta? Iya, pendapat apa? Iki lah aku wis suwe bebujuan. Ya wis suwe, wong sampe duwe anak sakmono kae arene. Jadi siapa sih? Wong mandul kok. Duwe anak. Mandul. Gak duwe anak kan? Gak duwe anak ya. Lah makanya aku duwe cita-cita, kepingin rabi loro lho. Cek ono majune ya. Kowe wis tuwa tapi Tua lak wonge. jiwane koyo arek enom. Iya, Tapi tapi rabi loro, wong rabi situ ae gak kuat ngingoni. Lho, Kok iku. rabi loro? iku urusanku iki. Lah iya. Mosok kabeh tak jalukno derma duwe ya. Ya gak mungkin ta. Ya gak mungkin. Nah, Lah, iya. ngene lho pendapatku iki ya. Apa pernah rabi loro wis utang-utang duwe. Nah, kok rabi maneh gak tambah nemen ta. Oh, lah. Nemen gak iki lah urusanku ta. Aku lah njaluk pendapat awakmu. Iya, iya. Nek iso trimo, nek gak iso aja disangkal. Iya. Wong nyangkal wong gak apik. Iya. Fitnahan. Fitnahan ini lebih kejam daripada duwe anakan. Ngono. Pembunuhan. Iya, pembunuhan. Lah dasarnya apa sih bener kok sampai rabi maneh? Lho, anane rabi maneh kon kudu ndelok. Iya. Pada waktu Perang Dunia Kedua. Oh, kelincipen bener itu Kang. Wong jare rabi maneh atik nyatur perang dunia kedua iki. Lho, cek ngerti kon. Wis tak kei gambaran sing dicilik-cilik ae. Iya, iya. Waktu pecah revolusi Iya, apa ya? tahun 1945. Perhitungane wong wedok ambek wong lanang iku akeh wong wedok. Loh, Sebab wong lanang akeh sing maju menghadapi mungsuh kena tembak. Lah ngono ta? Mangkane aku omongan bener wis ketinggalan omongan ngono iki. ketinggalan apa? Lho, wong lanang mbek wong wedok iku cacahe wis akeh padha ae. Oh, gak iso akeh wong Padha wedok. akeh. Kon iki jari sapa kon iki? Pole-pole kok cari sapa ae. Akeh wong wedok kon iki gak percaya nek akeh wong wedok. Lah kok iso akeh wong wedok? Kon nek gak percaya meneh nang omahku. Burine omahku wong petan niku. Wedok tok wong petan buri. Iya lah sing rondo tangga penthok. Lah pernah nang omahku apa? Wong lanang tok nang omahku iku. Wis durung duwe bojo. Kon sik gak percaya ae. Iya, gak percaya. Ndelok tak saiki. Kon nek gak percaya nang pasar Pabean. Sing dodol bumbu wedok tok kan tadi. Iya lah pengetahuan penuh nang ngene pabean pasar bumbu kono. Tapi ndelok pasare. Lah, pasar sapi. Ayo. Ayo. Apa? Sing nggo pecet iki sapa? Wong lanang. Nah sing nuntun sapi ku wong lanang. Ya tapi kon gak kon katutno sing dodol semanggi. Iku wong wedok iku, goblok. Iya lah tapi mosok blantik wong wedok. Dadi peno gambarane nek pancen akeh wong wedok teko pecahe perjuangan nasional tahun 45. Iya. Pancene sing dadi tentara iku wong lanang. Iya. Sing menghadapi mungsuh wong lanang. Ya sing kena peluru ya wong lanang. Umpamane saiki mungsuh ngunekno mriyem. Teko nggone Jembatan Merah umpamane. Iya. Ditembakno nang nggone Republik umpamane. Iya. Duh. Wes. Lah ngono ta. Wong lanang liwat. Wong lanang liwat Peluru. tiba dia. Apane gak mati? Iya. Ya apa? Peluru. Saiki mungsuh ngunekno mriyem maneh. Dia. Wes. Wong wedok liwat. Peluru balik. Peluru balik lah. Peluru balik kok lah apa? Lho ndelok wong wedok lak sakno ta. Padha gak ngono Cak Bontang. Lah ya. Nek peluru gak ono mripate. Iya. Peluru budal. Nek jange niba nang gone wong, gak peduli cilik gedhe nom tuwa lanang wedok, ketiban peluru ajur dadi sak walang-walang. Gak ono peluru budal ku wes. Wong lanang terus. Wong wedok terus balik. Gak ono.
Iku ndelok peluru iku wis bonapit kok. Oh, peluru. Dadi nek ana wong wedok iku sirikan pancene. Ana peluru kok sirikan. Iku nurut ilmiah kok. Ngono lho. Saiki nek pancen peno iki jange rabi maneh. Heeh. Cinta iki pirang persen? Cinta iku ndi dia 100%. Kurang? Gak kena. Luwe. Ya gak kena. Lah saiki pampane peno rabi loro. Iya ya. Ditakoni mbok tuwa pirang persen cinta peno? Lho ya 100%. Lah nek takoni mbok enom? Ya 100%. Lho ana cinta kok sampe 200 apa ya tumon? Nah, ayo. Masih 500 kabeh apa kon? Wong cinta kok. Iku urusanku kan. Lah ya cinta penelas ngomong nek 100%. Heeh. Lah peno nek kapan rabi loro, 100 dibagi loro. Mbok tuwa 50, mbok enom 50. Iku nek rabi loro. Lah upamane rabi 4, 100 dibagi 4. Lho lak mantep selawian malah. Ono wedok kok mantep lawian. Dadi maksudmu kon ngelarang aku? Aku ya gak ngelarang, cukup peno kekayaan peno rabi loro iku. Nek kapan sih durung cukup peno rabi loro, apa kata marat marit? Ora bis itu wis kaya ngono. Kok rabi loro? Iya. Cek kendele. Lah iya. Lah ya kapan kendelku iku? Lah ngono ta. Kendelku iku kapan kok kon cilikno atiku iki? Oh, tadi kendel pernah dhisikno. Iya. Kok mangan gak mangan bojo? Oh, iku cek melok marang tuane. Lho, kok melok marang tuwa ya? Lah apa gunane dibentuk marang tuwa? Wis babano. Wong marang tuwa kok dibentuk iki. Lah ya kapan kapoke nek gak direwo iku. Lah ngono ta. Sing penting ku ya peno. Tadi nyandangi ngingoni ku ya peno sing duwe bojo. Lho, cek lucune. Lho kok lucu? Dadi wong wedok gak mangan-mangan nek gak teko aku. Iya, sing ayakno mesti wong lanang. Lah piro suwene umurku iki? Lho. Lah di sekso barek wong wedok tok ae. Lah kadhe sik ya apa wong peno rabi arene. Mangkane aku gak gelem rabi keluargamu lah ono tekanan ngono iki. Bareng keluargane yo gak gelem peno rabi, Kang. Lah aku ngapik keponan kan kanggo apa? Lah aku kepengin dipawan peno ya perlu apa? Jare gawe contoh. Wae contoh. Ya gak apa-apa, iku kabeh kan masalahku. Iya, tapi sing penting bener kudu nyambut gawe dhisik. Lho aja kon kandhani. Kuwi nyambut gawe. Hah? Wis nyambut gawe ta? Lho saben dina lah nyambut gawe. Oh, ya gak eru aku. Nyambut gawe. Lho aku lak ngrombeng ta. Ya wong rombenge kok dijojokno lho peno iki. Lho. Oh nyambut gawe rombenge jange rabi loro. Lho kabeh ku ono derajate dhewe-dhewe. Iya, iya. Ana wong dodol soto sing gak payu ya ana. Sing rombeng maju ya ana. Iya, sebab iku rezekine wong dhewe. Iya. Lah kuwatir apa wong atas sing rombeng? Rombeng apa? Lho, rombeng kain-kain. Oh, kain-kain. Nek ana celana didel apa? Ana celana tisian. Hah? Celana tisian. Gondrene apa? Gaya apa? Tak bedahi pisan. Sing tisian gondol aku. Lah gak payu-payu koni. Oh nyambut gawe Koni ngrombeng. matani pangane wong ae. Nyambut gawe liyane, melok aku wis. Nah, nyambut gawe apa? Nah, wis dodol jangkrik. Hah? Dodol jangkrik. Lah apa jangkrik didol iki? Lho, jangkrik didol. Lah ya apa carane dodol jangkrik? Nah, ndolek jangkrik dhisik. Nek wis akeh didol. Saiki lak akeh manuk sing panganane jangkrik. Iya. Terhitung manuk apa iku? Manuk iku cacak rawa. Oh. Iku mangan jangkrik. Dadi ngenteni cecak rawa iku nek mangan. Iya, mangan kene dodol jangkrik. Nek kan wong tuku cecak rawa, lah jangkrik lah gak payu-payu. Apa gawe medeni tikus tok to ta? Oh, kono nyambut gawe dodol jangkrik ya gak gelem. Lah ya golek penggawean sing sesuai barek aku. Oh, delok tenaga punake wong wis tuwa. Iya, senajan tuwa ta diploma kok. Waduh, Lho, kabeh kancaku lak wis nggondol ijazah, SH kabeh. kabeh. Iya, saking aku S blok. Iya, kabeh ku salah awak dhewe ya. Iya. Kabeh terusno pelajaran, aku salah terus layangan iku apa? Layangan gak layangan iku lak urusan benda tapi Iya, nek sekolah Heeh. waya sinau waya belajar ya belajar. Mestine ngono. Ojo layangan. toh. Makane awakmu iso heran anak-anake dhewe ae sing hati-hati ya ta. Iku sebagai contoh. Iya, Tibake nduk kene ta sampean iki, Mang. iya tukar pikiran. Tukar pikiran-pikiran peno lho pira ditukar-tukarno iku? Wah, ya iki lho. Nek lulusan SD yang ini. Aduh, mengginae ambek aku. Wong wis gelek tak kei briefing arek. Briefing apa? Gak maju-maju, ana sokren dirungokno sawane. Iki siapa sih? Hah? Siapa iki? Iki lho. Ya, apa sih kan gak Apa sih kok ngomong iki siapa garo tane aku iki lak bojone ta? bojo apa? Lho, sampean ngomong kok iso kayak ngono? Ojo bojoku. Lho, lah sapa? Kasar. Apa? Sprayku ngono lho. Ngomong sing genah
sampean niku. Iya ya bojo kan. Sik dadi ya. Hah? Sik dadi. Lah perlu kon pegatno ta ya. Lho lah ya tadek-tadekno. Gak dadi lah apa nyusul rene. Ayo, Kepingin Kon. tak tendang ta. Lah ya ngono bojone ayu-ayu jange rabi maneh. Lho, sampean jange rabi maneh. Iya, Sok. Jange rabi maneh ta? Sokren dek. Lho, ngomong ae terus terang nek pancene jange rabi maneh, aku gak apa-apa. Ambekan ndelok potongan apa nek jange rabi maneh. Wong karek mateke ngono kok rabi maneh. Bapak gak apa-apa kanggo pengalaman. Gak apa-apa. Dilono bojo ku sing Iya, sabar. asal gak mati temen. Ya aja ta, aja. Lho iya kaget ya. Sik sampean niku. Geten ya, geten ya. Getun. Iya. Getun ya. Soale aku nek sampean tinggal mati ndani aku. Iya, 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 Lho, iya. nek tunggale kaya ngene gak ono maneh. Gak iso iki ninggal aku. Apa? Lho sebab popoke wis tak gawa. Ya apa kok di? Wis gak iso arek iki. Iya ning nek peno ndolek sing kaya cah blontang kene ya Oh, wis gak repot. ono. Iya. Tahun 86 iki wis gak orbit. Ya apa sih Dik, wong balak-balik tak permakno terus are. Ya, Ya, ngene lho. iya. Saiki nek kapan cah blontang iki lak kepengin sik eno maneh ganteng Iya. maneh. Iya, Lah iya. ono sing dioperasino, operasi muka iku. Dioprasekno ta, Cak? Iya. Ganti iku lho ganti muka plastik. Ya apa sih? Ini plastik medel. Apa? Ada yang ditambal aspal ya. Kon lapo wis tuwa kadek dikek muka plastik barang iki. Cek ketok eno. Iya. Mrile iku cek gak kator rile. Iya. Apa sih wong iki sik tas tak gantekno adakno relay ku adakno. Iya coplak-coplok ae. Salah gak kon baut. Sakane dalane sepur antarane. Cek buru iki, Apa? cek buru iku untune kari. Lho, kari ndok endi? Iya wong pesen kartolo kok njupuk. Sampeyan iku ya. Eling aku iya. Ya untuke kok gak disapu pelayane ya. Lah iya. Iya. Hati ta, nek ndeke aja gletak-gletek. Iya pikiranku iya ta. Untuk jaga nama cek gak ketok. Cek gak ngono. ketok dideket. Iya, dadak lali. Disapu pelayane mbok. Ambekan Tapi- sampean niku. Heeh. Lah terus ya apa? Saumpama disapu pelayane, sampean nak sidok. Ya pesen maneh, Dik. Oh, ndelek sing Nek ya nek ndek dhuwit nek gak ndek dhuwit. Ayo. Carane. Carane ya apa? Ya digunemi ta. Aduh. Sembarang gak teko guneme ta. iya iki omonge lemes. Jane pinter kok. Makane hasilnya akeh. Sampeyan tak kandhani ya. Iya, iya. Anane aku katut ya mergo lemes guneme iki. Lemes guneme. Arek ayu nek tak rabi male elek. Gak tau. Apa sebabnya ayo? Kata dibelanjani pek nih. Lah ya tak gebuki terus. Ya cok ngono. Lah kon lha apa nyusir rene sih? Saiki ngene lho. Kok pantesen ta? Lho, ya pantes ae Ya wong aku pantes bojo ya, sampean kok. Gak Gak cop- pantes ya apa? Gak Joko Genji. Lah, kok ada Joko gengsi barang sampean isin ta tak tututi? Lho, izin ta? izin Izin gak izin. Lah apa sih isi bojone? Ya gak izin. Perlu apa sih? Lho, Perlu kok njaluk pedeng. duit. Tadi kan gak duwe duit nek gak teko aku. Lho, Loh, ya apa sih Oh, aku iki tak pecut njaluk isen. kok dhisik. lah Lah, bener lho wong Jan- iki bojo peno ae njaluk blonjo peno. Lah aku njaluk uang oleh ta. Apa njaluk tak kei ta dhuwit? Lah nek kon kae do nrimo ya. Tapi bojo peno tak rabi. Gendeng ta? Iya. Kon menentang KUA kon. Ya gak ngono. Wong rabi entek sak pirang-pirang. Aku rabi iki gak entek 100-200. Lho lho Nek mosok. piro? Jutaan. Alah duwe sapa? Iku rencanane. Rencana tapi rabine saiki peno rabi dhisik gak peno Lah, Apa belanjani. iki? Lah Aku kon butuh njaluk duit. di. Kon gak iso daya upaya, jare mentar. Lho, sampean ngejangi aku ombo ta? Ya. Lho. Nek aku pancene sampean izini tak dolek dhewe aku. ojo ah, ojo. Lho, bapa wong Ojo. saben-saben tak jaluki dhuwit Ojo, ngomong Iya, ngono. tapi aja nyebal jalan. Lho, enggak lah lha apa? Lah kon nyambut gawe apa sih coba wong wedok. Usaha sih. Wong urip kok. Ya wis gak mulih lak wis yu kok. Gak boleh. Lah kon seneng nek aku kadun. Gak boleh apa. Lah peno gak tau jawab. Kon apa sih kok melo-melo iki? Lho lah iya lah iki orene krungu iku gak melok ngomong ya Sampean yo kan. ngono. Hmm. Wong dijaluki. Lah kon kok njaluk duit perlune kanggo apa sih? utang durung iso nyaur. Wayahe bayar arisan yo gak iso mbayar. Lah aku terus ya apa? Lho kon mosok gak gelem melajari buku sing nang omah. Buku apa iku? Buku bojo peknya. Buku bejo. Dia buku bejo. Tadi sekolah percuma kon tak sekolah no pembukuan nih. Soalnya aku
durung lulus. Nek wis lulus ya pinter kok sampean ngono. Bukan halaman 9. Iya. Ngono lho. Halaman 9. Heeh. Nek utang akeh, kebat minggat to. Oh, dikandani kok. Saiki nek minggat nek kepethuk wonge apa gak isin? Isin. Nah. Isin. Carane guneman Ngomong. sing luwes. Ngomong ya apa? Ya apa, Dik, wong keadaan koyo ngene. Iya, Ngono ta. tadi omongan peno lemes yu. Nah. Ya apa upamane sing ngutangi wong lanang. Lah. Tadi peno lemes omonge. Barek mesam-mesem. Nah, ya apa Cak, wong aku durung iso nyaur peno ya Barek peno sing mesem. sabar, ambek pundake ku lus-lusen. Oh iya gak apa-apa. Ya wis gelem aku gelem ngono iku. Iku pundak tok ya. Ya gak apa-apa sih, Cak. Wong atase pundake ae. Iku lak ngepek ati Cak Blontang. Pertama nang pundak. Supaya dhek iku ini kapan gak ditagih ngono lho. Ya, Iso iya, mesem wes, gak bumbu apa-apa. ngono lho. Iya, sing kuwatir pertama nang pundak. Ngamak sing gak karu-karuan. Ya wis sampean nanggep iku minangka kecelakaan nak wis. Lho aku lara jantung lho ya. Ayo gak sampe sakmono. Lah nek bojo-bojo sing- nyendak lah pek temen aku. Lah saumpama aku ki mentolo ninggal sampean wis tak tinggalke. Wis biyen wisan ngomong aku kok, cak gak mentolo. Lho, mosok ngomong kon? Iya, jadi tak tinggal iku wis ngomong aku biyen. Gak ngono kan barek sakang pernah apa kon ya? Lah wong iki kanca sampean ya aku bendina kepethuk. Kok malah didikte barek? Sokran sih. Ya gak didikte, ngomongnya iku kebeneran cocok, ngono lho. Tahu ngomong ambek aku ya. Ngomong ya apa? Sing pernah antem biyen iki lho. Ya tapi luput kan. Luput apa? Wong bener kok luput. Ngantem luput kena gedek iki apa? Gedeke bolong. Tak antem pancen luput. Lah ya luput. Wong arek iki iso karate kok arek. Oh iya. Lho, Iya. Sampama aku gak iso karate, Pak. Oh, Gak sida. dadi wong aku. Remekno ya, Yu. Iya. Tapi kalah barek karambol dhewe. Kok iso ngomong ngono? Ya saiki ngene ya Blontang, wong peno iki duwe bojo ya Iya, perlu iya. geger-gegerno embong. Iya kran iya. Ya diatur jalan musyawarah. Iya bener. Ya apa isane peno nyukupi wong wedok gak duwe duwe usaha. Usaha gak iso omah didol. Nah, iya bener. Digawe bayar arisan gak nyaur utang. Wis beres persoalan. Ya apa omah iku didol ta ya. Lah kira-kira oleh tangga sampean didol? Kan kan. Heh. Ojo hati-hatimu kae. Omah iku omah kontrak. Omah kontrak. Lho, omah kontrak. Iya. Lho, pernah durung duwe omah dhewe? Oh, sik dorong kok. Wah. Ya apa nyele omahmu ya waktu itu? Oh, seneng nek kapan aku ki turu nang nggone nisor. Iya pancen. Apa ya apa ya durung dikekno omah sak mono lawase gak bisa. Ya, gak jaluk, gak kroco. Alah. Sembarang iku nemono ta? Aku bala-bale lak ngomong sih ambek sampean. Didelok. Wong omah dhewe, wong buktine sampean ngomong sik durung iso, Dik, sik durung iso. Ngomong ngono terus kok. Iya, tapi guneman aja dibuka nduk tangga. Ya gak apa-apa sih, ayo, cek ero tanggane. Tanggane cek krungu nek krungu peno iso sadar ngono lho. Ya tapi nek krungu awak dhewe kan jatuh nama iki. Aduh. Jatuh nama. Ane rumoso jatuh lah cukup ono lah. Lho. Nyukupi tekan di efek sing tak jaga. Waduh. Kon iki. Kata wong gromol-gromol sange gak lewat kene, boleh lewat kene. Iya ya gak apa-apa. Tak delosakno wong telu sok. Ya apa geger ae lho. Ya ada persoalan omah aja kuwatir. Tambahan penduduk manusia. Nek soal omah aku krungu gak kuwatir. Iya, iya. Wis Lah, ono aja kuwatir. Nah, ya, sono iki kontrakno wis meh lunas Saking ya. tak iya. Wis ngene nggo omah ono, omah nganggo. Nah, iki wis. Lah ya Wis. ketepaan, Cak. Ngaliyo wis. Wong loro cukup, omahe manyang. Lah kira-kira sing disenget dhisik sae iki. Sampean. Manyang iku ngentup. Ngentup. Omah nduk manyar kok manyang. Oh. Manyar. Omah nok manyar, Kartolo lek duwe omah nok manyar. Kok manyang? Tapi ambane sak meter pesagi. Iya ya. Lah turune wis ngomong sak meter pesagi turu ya gak iso. Turu ambek ngadeg ya apa? Dulu bareng ngadeg. Iya. Sangat sulapan kan. Gak, Kon iku. rong kamar cukup. Rong kamar. Perkara adang kok nunuto wong wedok. Dadi perkara adang nunuto wong wedok. Heeh. Lah engko perkara pun ambek bojo pun wis turu gentenan ae. Iya. Kamar loro cuma siji. Cilik. Saiki nek awan bojo peno turu, bengi peno sing turu. Ya, Iya. bener. Turune aplosan. Iya. Peno bengi bojo peno kok turu awan ya. Iya, gentenan Turu gak bareng gak iso. Gak iso gak cukup. Gak cukup. Gak apa-apa sementara. Lah kapan turune bareng?
Wah, iya Gampang, ku tak dandani. Heeh, Tak tukokno kayu tak ge susun. Iya. Cuma lek kasure ana bantale kayu. Sementara iki kayu dhisik dikei paku ya. Wis gak apa-apa iso dukur kok. Oh, iya iya. Paku dudur dipaku teko nisor kan enak kan dhuwur. Iya dhuwur. Engko loro terus keseper ngono ae ya. Keseper apa sih? Wong bantalan-bantalan paku ya. Lho, sing dipakuni sore. Lah ya iku engko kena dicoke. Ya cek tahu ngono lho, cek tahu sawangane kok ana menungso. Kon jeneng nek ana wong lanang geger otake. Dipaku teko pundak kene lho. Sekali-sekali gak apa-apa. Tak sediano. Bantal yo ono, Cak. Bantal yo ono. Wis isane turu bareng kok gampang. Ujugno turu nisor peno gandolo ae. Sementara kan lek sewengi lek sik kuat sih. Sewengi gandol tok. Ane gak kuat dicancang lak kene lho. Cancang ndukur aku kuat wis. Tapi iki turunane kalong kok. Oh iya gak apa-apa. Tapi gak turunane lowo ta, biasa gandol. Ya, pernah paman lowo iki. Kon iki apa nang lowo-lowo. Pirang tahun sih? Apa nih? Kontrak kurang berapa tahun? Wis mentek iki. Mentek. Ya jano cek entek dhisik. Nentek terus ngayubno endi. Ha iki apa diusano Tak tak jano ae golek pengen mbek aku. Iya. Peno obyek kok ngidul lek dina iki ngidul aku tak ngalor. Engko lek peno sing oleh aku kabarono, lek aku sing oleh peno tak kabari. Nah, padha kabar-kabaran ngono. Yo. Terus bojoku dek Yo endi? cek mulus. Tet sementara titip nang nggonku. Nek omahku kan lho tek gembol bojoku. Lah cocok mundak nambahi bicara. Alah, kok iso ngomong ngono lho. Peno usaha yu, usaha gawe wong wedok kudu gotong royong karo wong lanang, aja wong lanang tok. Ya. Ning ngono ya ngono. Aja gantungno, aja gantungno wong lanang. Jarine geman-eman ngono. Gak saiki gak eman wong utang iso. Wis gak tak Eman eman. temen ta sampean? Gak wis. Pokoke kon mulai nggawa dhuwit. Aduh temen ta. Bakon mecitat terus ngono wis. Ambil pusing wis. Iku jenenge sampean gak abot ambek aku pisan. Lho abote abot sing penting kan saiki dhuwit iya. Loh, kok ngono? Saya kanggo njogo ketenterman nyambut gawe obyek iki mah ya obyek biasa aja. Sampai rumah tangga iki retak ya. Iya, Wis obyek kok ngelokno apa-apa aku saksine. Bojo peno sing tanggung sementara iki nyambut gawe, engko golek obyek mareng kok lek nyambut gawe aku sing nyekseni. Sakjane ngono rek ya. Ya kanggo nutupi kebutuhan. Iya, aku dhewe ya sungkan. Mamula ta. Nomor liya lah blondang. Iya. Karepe aku sak karep dadi wong papa dedek. Iya ayo. Urip rumangsa ayem ya kaya aku iki. Urip sepisan senenge ngene. Durung urip ping pindho aku. Lah mlungsungi kaya ula ngono lan. Tapi gak nek semono sih. Sebab wong urip iki teko derajat teko nasib. Masih sekolah pinter cara ya apa nek nasibe elek ya tetep elek. Tapi nyatane nasibku bagus terang wae. Bintangku bedeke semebar terang wis. Lah ya apa gak terang bintangku. Nyambut gawe di perusahaan tape ngene wis luwe-luwe sing tak pangan, luwe-luwe sing tak sandang. Tapi nak basman umum. Atik tape pohong kuning. Waduh wis. Mulane tak hati-hati. Derakan sakmun akeh. Sing teko rene kulak gawa Banyuwangi, kulak maneh digawa nang kono Cilacap bareng kono. Sembarang teko garapane tape, nek garapane apik ya awet. Tak ndelok tanggale. Nek gawe tape tanggal sakmene tak bates sakmene. Nah nek sampe 2 tahun gak mampu tape. Nang tape go nang luar negeri gak mampu campur semen. Cuma ya iki sayange, awak kadung mapan, urip kadung seneng. Bojo gak ono. Tapi gak apa-apa ngarane sembarange wis di ondo bare sing kuwasa kok. Tapi aku semboyan masih bojo gak ono, pokoke anakku tak pinterno ngono ae. Nang jare iki, Mang. Nini. Cek Pak, anu nanda tangani kiriman.
Iya, tantangan nak ya. Sing akeh tantangan, cok akeh entek tanganmu nak. Ya apa sih arek Ya apa sih? Direwangi nyambut gawe kok. Lah iya stempel lah padha sih. Stempel Oh, ono. stempel ya kurang kuat, Pak. Oh, iya. Sing trimo ku sapa? Sing ngeculno sapa kan? Oh, stempel gak kuat ya. Heeh. Amri kuat kan betul neser. Pak, alat telegram anu teko nggone luar Jawa, Pak. Kiriman bulan depan iki njaluk ganti warna. Oh, ya tape iku. Iya. Waduh nih Kastini. Cek nomere tape ganti warna. Lah delok punge nih ana bawang putih, ana bawang kuning. Mosok delok kiriman tape lorek. Lah kaya petek. Pak. Bentuke iku lho kan iso di model-model sih, Pak. Iso ya. Nah, mulane. Iya ya gampang-gampang tak urusane iki. Ngature wadahe iku. Sing penting kudu ngurus awakmu saiki. Apa Sebab aku makmu diurus? gak ono, ya. Heeh. Ojo sampai awakmu iku mang pengertianmu, pengetahuanmu sampai tenggelam. Ditingkatno nak ya karile nak ya. Menek apa, Pak? Menek nyoklopo. Ditingkatkan tuh lewat apa? Lho, maksud tingkatno iku mang. Saiki aku takon, sekolahmu teko apa sih saiki sih lulusanmu? Nah, baru SMA. SMA. Iya. Anak lulus iki terus ya apa? Lah terus ya terusno, Pak, ya kuliah nek bapaknya nek sik gelem bandani aku lho. Nek perlu kon ya kuliah nang Fakultas Gajah Mada. Gajah Uling, Gajah Mungkur nek. Peringisan tok kon, peringisan. Iya, Pak. Kebun binatang mau gajah-gajahan. Lah iya, iki gak nuruti karepmu sih. Wong sing bandani gak bosen. Kon kok menteng kelek bantah mek wong tuwek lho ya apa kon Yo iku. kok sih, Pak. Enake mengambil fak apa? Jurusan apa? Jurusan ku wis panjang Surabaya Semarang. Lah malah nyopir aku, Pak. Ya terserah jurusanmu apa nang hukum ya kenek. Kan ono fakultas hukum iku. Hah? Fakultas hukum kan ono. Hukum? Iya, Ngukum siapa, Pak? hukum kon. Yo, fakultas hukum kan warna-warna. Perdata, perdana kan ono. Perdata, perdana barang iku. Hah? Apa jawabannya? Wis temen ta sampean. Lah aku iki gak iso cuma Pidana, Pak. pidana mbek perdata barang iki. Lah iya. Ono mana barang, Pak. Oh, iya sih. Iya. Airut. Kan ono polisi Airut iki ya. Oh, kenal ya sampean? Yo gak wong-wong dari polisi Airut aku hukum laut ayo. Hukum laut itu sing di adil ya apa iku ya. Mbok apa sing dihukum nduk laut Ya iku? penyelewengan kadang kepiting itu di hukum. Waduh. Lah kepiting dibondok nyupet iwak gadul lah. Sing gak ngomong ngono iku. Kan nabe ya apa kon iku? Aku iku bodoh tak bakon umet-umetno gak karuan. Yo Lah sampean pokoknya koyo iku. ngerti-ngerti yo ngakei pengertian nang aku, Pak. Takono Sik dhisik. koyo wong intelek lho goblok iku. Ya ndak apa-apa. Iya Kan ya gak sekarang jadi apa-apa. bos. Lah iya. Masih tape ya bos. Lah iya bos tapi. Mas. Sapa kon deh? Oh, Saripa. Kene iku ngomong si genah ta. Lah iya iya ri. Mbok yo sing blenger titik ngomong dibalan-balen. Lho tak ngono. Aku yo kepleco. Wah, gak kawari. Kon iku sapa kon iku? Iki apa Bagian bener? kirim ta iki? Eh? Bagian kirim. Lho kok bagian kirim ya apa sih? Titik. Awan kok seje ya? Sini. Kok ini panas ini? Iya iya. Ono adem ya? Dondi. Konku ku adem. Lah apa? Banjir. Nyari aduh. Tekek njaba gak apa-apa tekek njaba. Apa? Lah aku lak dodol tape ya. Eh? Waduh, nyanyi aku. Lho. Aduh. Kan itu tapi kok kepikul dah. Iya. Lu alari. Mulane seyek anu mulane. Lah iki Kamu. Bang. Eling-eling duwe kanca ya mampirin aku Bas. Ya peremben tape. Masalah kok nek ngomong masalah tapi aku rumangsa isis. Isin ya takno. Nek gawe apa? Kaspe apa? Ya kaspe biasa. Lho, mangkane laris. Apa? Nanggonku kaspe konderuwo. Wah, ngawur. Gak kena ditape iku, mendem iku. Mangkane gak payu blas, Bas. Wong dodol dan saya gak boleh jalur tapi kon melok aku ae. Wah, aku seberhaluan nisan. Oh, ya apa? Wah, musim buah-buahan iki aku Iya. badiku akeh, Bas. Apa? Kula rambutan aku. Wah, iya tepak iki. Nang Jakarta. Waduh. Barang sak truk laris. Iya. Rambutan lawis rada kaungsum mah. Iya. Njaluk sing asli masyarakat iki. Apa? Rambutan iku terus sing asli. Aceh. Iya nang Aceh aku. Bareng teko Aceh kono rambutan wis entek terek kabeh. Iya. Male-male nggawa rondo Aceh. Oh, mau kok samit.
Apa persekali samit omongmu. Apa? Bareng aku nggawe iki geger terus rumah tangga Om. Ya ngapur Makanya aku. kerja iku. Iya, lah kene mang ya siji gawe loro gawe. Nah, sing penting ae sing penting ngomong. Iya. Ya apa maju perusahaan? Maju. Oh, lumayan. maju. Sedina entek piro? Wong takon adikmu ku apa ya tok 2 truk 3 truk. Lho, bungi ku. Mandi ae. Heh, ora luar Jawa. Tapi pernah Lho iya tapi iku. budal dhewe ta? Udah dhewe ya sih. Ya perangko teko kene kirim ngono lho. Oh, kirim. Ngono goblok kok iku tenan. Iya, aku jangan perlu nih, Mang. Iya, ya ngomong. Heeh. Bukan Ya gambaran. ya apa maneh kulak sembarang wis gak jodoh. Lah iya iya akal. Bayar ini jodoh dah baru. Iya iya iya. Jangan utang duit. Wes iki persis iki. Tibake kuncine nduk kono, Pak. Persis iki mek kancane situ iki. Kena gak sakno ndelok kadakku koyo ngene coba ta. Anak akeh. Sampingan gak ono terus Iya, iya, tapi iya. ya wis koyo ngene iki. Iya iya iya. iya. Gak payu blas kok. Nek terus diutangi ngelipet ngetok ae. Wis mari diutangi pelas ilang wis. Tolongane pun sing duwe bas. Iya dua-duwe ae. Oh, ali-ali pun wis double. Dadi apane dobel? Iki kan hak milikku dhewe cek. Oh, lah iya tak delok sing tak pandang iku sing mampu iku peno kanca-kanca iku. Malah aku salah liyan mau teko hati-hati kan mampu aku. Gak peno gak apik ambek aku lak yo salah ta. Oh, gak iso, gak iso. Wis tak dawakno jeki peno akeh kok. Wah. Sampeyan lha apa ndong ana wong, awak sampean dhewe lho. Lah tekon ngukur aku awakmu dhewe ukuran ngono lho. Lah nyelang ono keperluane, kok. Bojoku lak tas nglairno ta. Iki lairno dokteran. Heeh. Lah gak iso ngongkosi kanggo njuku anak iki lho. Nah, termasuk lancang iki kon iki. Lho wong duwe anak kok lancang ya wis. Mana gak duwe lah apa Dadi bangun pun ora 10 tahun gak duwe anak. Lah iki, lah iki sapa iki? Iki anak peno. Lho, melek tak jak merem ae kon iki. Oh, Nero. Temen ta? Oh, iki anak iki tak sekolah ana gak no. Lho dudu anak mana ta? Lho, Dudu anak mana? lho anakku. Anak wong loro malah arisan. Ngawur ae. Oh. Iki wis gede. Iya, iki anakku iki. Lho, terus di bojo. Lho sik perawan ae. Saiki ngene, iki salange tapeku iki tak dekek kene. Iya, iya. Wis apa maneh aku iki wis robo gedang lah pokoke rene iki. Kon ku lho gedang lho kene opo? Lho semprong. Lho semprong lah ambil rene kan. Yes, baik mantu lah. Wah, kaya iso kae. Kae sore, kae sore. Apa? Kae iso manganmu kuat ae, kae iso. Lho. Kae sore, kae sore, kae Iso sore. ngenyek ta. Lho wetengmu ku melut wetengmu. Ana pelute ngono kok wetengmu. Wis utang dhuwit iki. Hah? Utang dhuwit. Ngene ri ya, nek masalah wong utang wis apik ae. Kan doro-doro. Wah. Waduh, apa kaya kandar iki? Aduh. Takon doro. Lah ya mari utang mbek kopi rokok doro dilirik. Aduh, termasuk joyo kon. Oke, Bas ah. Pas-pas gini lho ya, waktu iki ya, ya jam iki, Iya. termasuk aku iki repot Ri. Sebab duit gak ono wujud bon kabeh. Masa pemasukan gak ono? Pemasak non tapi gak ono duit bon kabeh takon adikmu apa. Iya nih. Ngono lho. Iya ta. Piro sih? Lho iya kan duit ta. Ya nek titik ya ono. Sanane ta. Sana nih. Ya apa sih? Wong utang kok ngeroyok kaya kon utangnya duit ta apa kono. Jare titik. Tapi ngono nek anu barang teko, Lah barang teko, bung teko. Apa ge bayari? Duit kanggo setoran nih, Iya, iya. Ngambil ragi barang. Bayar kulang tukang-tukang iki. Wis, wani peno pira sing ngutangi aku? Hah? Wani peno pira ngutangi aku? Lu wani dhewe iki. Yo gak ono Ri, tanggal ngarep ya rene mana Ri? Tanggal ngarep lho. Malah gak akeh lho, Bas. Piro? 100 ae. 100 sih, Pak. Masih 100.000 Ri kon niku. 100.000 ae lho kok. Waduh, cek mlekine sebenarnya. Gak ono ya meneh. Wis, kayak kepercayaan ae sak pira? 50. Lho, kepercayaan julu 50 iki. Apa wae iki? Bingung arek iki tak. Lho, lah iya utakono 50 ae dadi aku percaya mek bener ngono lho. Saya ketau utang iso. Lah nek Iya. ana tung teko, ragi teko. Lah pegawe iku apa yang bayar? Ayo. Ngono iku. Ana kanca wis golek pangupa jiwa kaya ngene keadaane. Kok Iku golek tanggung di Jangan kembangane. Gak usah, iku Ri nekan iku Ri. aku lak niru Wirai ta. Oh, sing gak ditiru. Oke. Tanggal 10 ngarep lho. Arloji gentenan arloji. Hah? Gentenan arloji iki. Kalau jim iku. Iya. Harus sak tempe kaya apa? Temen gak ono ta? Gak ono. Oh, gak selamat. Oh, gak ilok iku tak no utang. Pisan iki aku rene Bas, temen. Ya karepmu. Nduk perusahaan wis lali kancane. Lho gak lali ngono gak ono diapakno tak no. Aku mulai. Iya. Pak muring, Pak. Wah, murid-murid Tak siapno, bandar. Pak, ya? Iya, iya, Nak. Siapno duwike. Iya. Pengen kono barang teko. Iya, iya, Nak. Nuwun. Monggo. Waduh, monggo. Nggih. Monggo, Nak. Anu, Dik, monggo, Nak. Buah rek. Tapi tak teluk nak Lujeng ta Pak Basman? Pangestu.
Nggih. Terus pundi kabare? Nggih, asal pangestu sampe anak nggih laris nggih. Ah, sing laris napane? Niki lho tapi kula lho payu Oh, terus nggih. Kula kok mireng sanjange sampean niku perusahaan sampean maju. Nggih, nggih. Tiange niku sae. Oh, nggih. mentoloan, nggih, Waduh, ta? kula niki termasuk wong bebas kok. Nggih. Wah, wes nyah-nyoh kula niki. Nggih, soalnya ningali Nggih. tiyang kados sampean ngoten niku mboten saged. ta. Waduh, 1001 kaya kula niki, Nak. Masalah nggih. Anu, badhe wonten perlu sekedhik. Nyun sewu, nami sampe sinten, Nak? Nami kula Lasiana, Pak. Oh, ngeten nggih ditakrib nek sampean. Kok dakrep terus pundi sih? Itu, Nak? Lasiana. Oh, nggih nggih. Lah nek sampean mriki nggih dolah perkara niku. Aku wong sanes. Sampeyan niku semerap napa mboten sih? Lho melek ya, sebenarnya. Lho krungu napa mboten? Oh, kepikir mboten dublek lho kok. Sana iki merembek nang iki. Ya opo rek rek. Aku urut jenenge Lasiana tak kliro-kliro ngono kok. Aduh, ya. Pancene jenenge kok. Lagi sampean niki Napa, perlu napa sih, Dik? Dik Las? Anu kula ngriki niki badhe nyuwun tulung kali sampean. Tiba ta? Oh, mboten. Nek tiba nggih saged tangi dhewe. Ben geblak kepreset lan apa? Lah saumpami kula tiba sampean purun nulungi napa mboten? Purun. Nggih. Kula bopong. Iki ngeten lho, Iya, Pak iya. Basman kula ngriki niki ajeng enten perlune sekedhik. Unggah-unggah kula ta? Lho, sampean kepengin diunggah-unggahi ta? Nek purun. Lho, napa sampean niku turune ande-ande lomot? Mboten ngoten, kula niki lak bujang lah. Oh, sik bujang. Nggih, mun kata bojo. Mangkane eman-eman nggih. Nggih. Tiyang ados sampean kok bujang. Napa mboten enten sing ngarep ta? Lho, kirangan nggih. Kirangan kula niki. Kula niki ndek bojo kula pun mati. Lho, kenging napa? Bojo kula mati Nggih. nih, tak incak ndase. Lah nggih lak mboten enten eleke ta wong takon. Nggih, pecah sakit, Delas. Oh, sakit. Nggih. Nggih, nggih. Kula mosok mikir ngoten-ngoten lah, mikir bojo ta. Oh, nggih Awak dipikir ijen, nggih. awak ijen mboten enak. Biasae niku pados malih. Mboten. Mboten payu ta? Kae enak omongnya rek. Lho, kula niki ngomong nggih napa anane mawon kok. Ngomong arek kaya ayu omong. Ayu Nur Said. Sampeyan niku ngrasani ta? Mboten rasane. Lah kok gremeng? Ngene gremeng ningali sampean iki lho. Napa Sae. Wong wedok luwe rupa kurang condro. Sampeyan niku Mulus saged ayune. mawon. Ah, mbon ngomong ngoten isin kula. Kula kok mboten isin. Lah sampanyane sampeyan ku betah isin, Mbak. Nggih anjene. Oh, nggih. Ya upama sampean mantuk mriki ngepurun. Lho. Upama ngoten. Nggih engken dhisik, nggih Nggih. sampeyan tingali lah kula niki bujang napa mboten. Mesti prontok ae wis enak. Lho lah sampean niku bujang ta mboten lah ngoten? Kula niki nggak ada bojo. Oh. Nggih, lah ngriki niki badhe perlu kali sampean. Terus sampean enggak ada jobo, bojo. Nggih sepunten mawon. Mboten Dosa napa-napa. niku. Nggih nggih. Badhe nderek ngambil arta. Ya kan? Nderek ngambil arta. Ya apa ceritane kok mumet ae. Pendek iki usum utang tok iki. Tapi sampean niku tiangen ku mboten mentoloan kok. Nggih, Lah nggih. nggih, nggih mesti sampean kei. Ketara lho jange dikei. Maksa ya rek. Lah upama kula utangi ngoten lah bojo sampean nyot kene apa? Lho bojo kula niku nyambut damel ten pengeboran. Waduh mampu rek. Nggih. Gak baen-baen nyot ke pengeboran iki. Mesti tugas ado-ado mesti. Oh nggih bojo kula niki. Nek mantuk niku pinten dene pindah? Sak wulan pisan. Waduh dhuwit nempe ruwane. Lah sampean butuh dhuwit pinten iki? Mboten kata-kata kok. Pinten? Gangsal 100.000. Atuh, Lho kene napa kok adoh? iki tak utangi gak sekulahan aku. Mandek tape. Mboten. Pokoke kula niki nek utang nggih saestu kok. Mungkin Nur Said bandane tebel. Lah ngaku Lho, arek. tapi ningali sampean sogene kaya ngeten iki mesti dhuwit sampean akeh. Omah gedhong ngeten iki lak gawe gambar tok mau lah dhuwit mau sajeng kathas e. Soale ningali model sampean niku ketara sampean Nggih. niku nek nyimpen dhuwit kathah. Nggih, kaya dukun kuku arek iki. Kaya dukun kuku arek iki. Pun ngeten mawon Nggih, nggih. terus pundi? Kula saged Nggih. nulung sampean. Aduh Ngutangi matur sampean. nuwun nggih. Sik durung, sik sakjane. durung. Oh, durung dikekno matur nuwun. Waduh, arek ngomongke lamis arek iki rupane. Lho, mboten ngoten nek Nggih, pancene nggih. sampean kae lak matur nuwun. Nggih, syaratnya Nggih, ngoten. Nggih. Kula saged nyukani sampean ngutangi. Nggih, nggih. Tapi item di atas putih kudu sampean tanda tangan. Oh, iki. nggih, pun kuwatir masih disowok kula nggih purun. Sancet dukun mbek aku.
Lho, mboten ngoten. Pokoke kuat. Nggih, Nek nggih, pancene bojo kula dugi, sampean kula kei hadiah. Saestu Lho, kula kei. perlu niku. Nggih. Kula perlu ngutangi sampean, Nggih. tapi kudu enten hadiah. Oh, nggih pun kuwatir. Sampeyan dina apa sih? Lho, pun biasa mawon tah, biasa wae. Dipendem ta? Oh, apa ngancam pulian? Lho. Oh, kok ngono? Ah, mboten guyon. Nggih, nggih. Monggo Nggih. Dik Laskar Bit niki. Lho, kok Laskar Bit. Las sinten? Sampeyan niku lali ta ya napa? Lho, wong las sinten lah. Lasiana? Oh, Lasiana. Nggih. Pun sampean teken enten suniki suatu. Oh, nggih, pundi Perjanjian. kula tekeni Nah, nggih. niki nggih. sampean teken. Urak. Napa sing muni niku? Lambe kula. Oh. Kok urek-urek. Nah, niki duwe Nggih, nggih. nggih. Pun lali nggih. Nggih, kula beto nggih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Monggo. Sampun. Monggo. Wah, Dek Ramatama rek luwes rek. Lakonane sikile bedok sikile. Aduh. Sikile bedok sikile. Kaya cetok sikile aduh. Wis, bapak wis tepak wis. Pokoke tantenan lah muncul meneh. Keren. Oleh penggawean tepak wis. Iya. Joko tenis. Wah, wis enak. Iso takon iku Lho tenis. ya apa? Ya lek bal Joko bal njupuk-njupukno bal. Lah Joko nebal iki. Iya njupukno bal terus dibalekno ngono. Aja gomule lho. Olah apa? Wong wis njogo bal kok kono sing digomule. Dungkane ndukure klangkeng ngono didol. Enggak oleh nyambut gawe kudu sing jujur sing temen. Iya lah iya. Kon nyambut gawe. Panas ta. Mlebu metu toko ngono. Iya lah aku nyambut gawe kono. Oh, Nyapu kono. Oh, nyapu toko. Iya. Nyapu ambek sapu iki ta? Dudu. Ambek? Ngelap, ngepel. Pasti nyambut gawe toko rezekine akeh. Baik nyapu toko barang-barang terus Enggak. sapu. Ora apa ngono. Bukan Ngepel. nyambut gawe iku. Ya sembarang sing jujur ae temen. Iya, pokoknya temen ya barane mundak. Iya, temen. Lah saiki kabare bolos itu. Bolos itu. Terus itu durung ngeru ae. Lah kembang sentul iki enggak pedhok maneh, Mas. Gak pedes sampai saiki. Ya terus ngidul bae. Paling terus ngidul iku. Oh gitu tapi nyambut gawe deh ngomong. Tapi duwe keistimewaan. Ya panjenengan keistimewaan dhewe arek. Sapa hari bingung ya mbuh. Mang pamit aku jare Dol tape saiki. Dol tape. Lek ngawur wong iku jerakan tape tak didoli tape. Oh lah iya. Juga payu. Dek karepe ngene, ambar rene ku dodol karo jerakan dol tape. Satrio kaisen terus utang duwe. Iya. Kaisinan dek. Tapi apa yang diindelno gak kira dikeki. Masih ngono. Wah, ketinggalan. Lho masih sing diutang iku cek welut iku. Oh, iya bener. Sing diutang wah gak iso ngenekno iku berat. Waduh medhit iku. Tapi ro cirine pokok golekno iwak utek disuguhno iku mesti wis seneng. Iya. Saya arep pisan. Wis gak arep. Wis mlenger. Bener. Jaluk iwak cengur. Oh, tapi gampang lek anu pisan-pisan nek medhar rono cek kanca rek. Iya tapi sakno ya. Sungkan nek medhar nang cek sugih. Lah iki. Lho. Oh, Suromenggala. Oh, Suromenggala ngawur ae. Capas wadah. Iya. Gagah rek. Tambah tua tambah Dadi. Dadi. Iya. Biasa. Tambah dua, tambah tua. Kok ngomel gopo ae kon niku. tambah tua, tambah dawa. Tapi nyambut gawe kok Cak Bas iku anu rugine akeh. Lho kok rugi? Lek kala rambutnya disemir bab lak iki lak nyambut gawe gumul ragi untune mreteli. Iya, itu tadi. Ya lah apa untuk dirageni kula. Ya tapi lho dirageni lho. Lah lak niliki ta. Tapi nek ngerageni ku terus nuntek ae. Lah apa nuntak? Kan niru. Kok ngomong kok repot nen. Gak Iki apa nanti kan? Lho iya teko nyambut gawe Joko tenis aku. Oh, Joko tenis. Iya. Kok kenal Mat Pleki? Kenal Mat Pleki. Oh gak kenal Alimin kenal. Alimin. Iya. Iku lak dulu iki. Wah, Alimin corong. Wah, kon iku Iku nglatih. oh nglatih ya. Iya. Mari Alimin nglatih pleki iki teko. Iku lak golop deh. Oh, golep ya. Aku no tenis. Oh, tenis. Siji nek ngono. Mati rene toko kok di nganggur. Toko ndi kan? Lho iki nang pasar Kira napa? Iya apa timbangan. Sik dilapi. Perlu apa lang toko kon lapi ngawur ae. Dimana terus sore-sore ngomong-ngomong anu kono. Di samping ngomong-ngomong ya aku pitakon kok. Iya. Aku akan ngomong Lasiana rek. Lho, Ojo ah, Lapor, ojo. Seru di bojo wis Oh, di lho. bojo. Ojo. Lho sampe merusak ono perlu nih ta? Oh iya ora perlu nih. Perlu apa? Lasiana lang nang omah. Heeh. Utang duit 50.000. Oh, 50.000 ta?
50.000 ta? 500. Boleh, Bang? 500 lali aku. 500.000 setengah Iya. juta. Iya. Ono kae. Tak kei. Lho lomane rek. Aku apa utang ngono? Oh kaya iso. Ndelok. Niku 50 ta 500. 500.000 lali aku. Kok aja semoga kok ngutangi 50 dari 500. Kok niku ono surat kok surat. Sih, ndok-ndok. Wah, salah surat ono lho, surat lho. Oh iya tanda tangan. Cepet lho. Tanda tangan Lasiana iki. Lasiana ngene Lho, lho. pernah ditangi safari aku dikandani mang utang didik gak oleh ditangi wong. Iya Lasiana. Ngene lho, sapare nang omah dhuwit gak ono. Nek bali mulih dhuwit teko Jakarta. Wah, gak ngono pancen pernah delok wong ngene sing utang wong lanang gak pernah gaene wong wedok pernah gaei. Mas yo wedok tak kei wong duwe bojo arek kok. Oh, lah iya tapi lah ya apa kok sapari gak pernah gaei? Lho lan tak kei dhuwit teko kok dublek kowe arek iki. Padahal gak nunggu mempeng kae. Keren gak keren? Kon ngono. Kok sae lho aku bedek kan niku. Kon ngomong ado kaya aku maneh krungu wong cidak kon gak krungu. Gak krungu kon. Aku krungu. Krungu kan. Lah ngutang 50 sih. Iya. 500. Oh, Apa dhewe tuh kartu lho. kok dhewe mancing ae ngono. Mancing tak aku. Wong utang 50 dari 500. 500. Lho 500. Oh, tak kon tanda tangan. Lah saiki janjine ya apa janjine? Janjine mben iki nyaur. Iya. Mergo sing lanang mulih nyogek pengeboran ngono lho. Pengeboran. Iya. Ya blontang iki. Ih, bojol blontang. Bojone blontang Lasiane. Lasiana kan bojone blontang. Lho, wong blontang kok beledok ngono lho. Penggaweane. Mulane wong lanang iku ajine teko nyambut gawe. Oh iya rek, iya karo aku. Iya, Pengeboran. Pengeboran. 500.000. Iya. Iku njagakno sing lanang nyambut gawe Teko, pengeboran. iya. Sak wulan mulai pisan ngono. Iya, salam mulih pisan. Ben wis teko. Kok percaya? Wah, iki perigisan iki kandhane kok. Tapi iya kan, Ah, masih iya. tas teko kok. Tas teko. Sik tas teko sak. Iya, iya. Temenan lek ngono, teko saiki. Iya, Saiki- numpak emprit. Numpak plan. Lah ya plan tak ono arane ae. Saiki lek kono kepengin pedhok mumpung Iya, iya. saiki ana nggo anu Pak Joyo. Lho. Omah Pak Joyo. Iya ono Pak Joyo. Oh, saya Janowati. Iya. Pak Joyo gantel iki lho. Joyo. Ayo rono saiki. Ayo krono saiki ya. Mumpung anu, mumpung. Ayo. Mari mborong sumur kumpan. Karo ukurane cek jerone. Mestine entek pipa loro. Pipa 16 mlebu kabeh. Teko ra wis. Cak, untung penomborong iki murah lho, Cak. Lho murah ya apa sih? Murah, entek wis piro paling? Pipa piro? 16 ya. Lah jero gak iso metu banyune. Mosok tak pancing-pancing banyu gak metu-metu. Pancing ngambil apa? Hah? Pancing ngambil apa? Banyu. Pancing ngambil. Iya gak metu. Ya apa jero ae. Padet iki jerone lemah. Lah iya aku gedun ah. Watu tok iki ya. Hah? Watu tok jerone. Gate watu tok barek krikil bareng. Lah biasa iku 2 meter wis metu arek. Lah iya, iku sampe 15 meter gak metu. Anu bae nelesep ngono bae. Anu malang ngene, Malang. tipone. Gak koleki dhisik. Gak koleki dhisik iki. Lah nek lah watu ngarape lak keturun aku. Ya apa wong garap sumur ae penggaweanku iki. Badil Jane jare wong tuwa-tuwa iku nek Ya, Pak. nduk sumur, tempe iki diuncalon esuk. Diuncalon apa melayu tempe. Engko nek tempe mengkurep nang ndi mudhun nang nggone kono ya iku kok didingoni sek gawe sumur ngono lho. Oh tadi nurut tempe iki. Iya. Lah nek mlayu nang omahe wong. Waduh. Terus sampai wong iki tak jojo. Iku gak tolek perkara iki. Iso dihukum wong awak dhewe. Mulane peno kok wani mek 100 murah lho, biasa iku 200 250 lho ngono iki. Iya sakabeh rak teko keadaan ta lho. Oh, Saiki barang gawe lho. ana jeragan kepin pedhok peno. Lah iya apa? Lah iki. Nanti lah. Ya iki. Oh, Lasiana. Wis aja kuwatir. Apa? bojone Lasiana. Sampeyan bojone Lasiana. Nggih. Waduh, tak percaya aku. Lho, awake kok lumpur tok ngene. Iya. Kita tok ngene. Iya, pengeboran. Waduh, mate ngebor ya. Lho, garapan bon-bon. Waduh, waduh. Ben karu-karuan. Tas teko ya, Bos. Oh, dugian lho Kalimantan ta?
Ora napa? Lah ndugi anu, bukan mesin. Ora gawe ndugi mriko. Makassar. Sampe ilang apa? Cek adoh. Tapi lek numpak kapal terbang. Alah wong mriku-mriki mawon. Lah nek numpak kapal terbang. Lah napa? Lho saulan mulai pisan iki. Cukup kali sepeda mini mawon. Loh, mboten ngoten sampean baget pengeboran, lak mesti luar Jawa ta. Lho, mboten tahu. Jare saulan mulai pisan sampean Cak. Dari mulai saulan pisan mulai. Lah ya jare pernah ngono. Nang jare si wedok ngono iku. Saulan mulai pisan. Iya, mek Jare ngene. sapa? Sing sebulan oleh pisan iki tangga kula, Dik. Lah sampean? Lho, saben dina mole. Cak lalare gawe. Mboten ngoten sampean baget pengeboran iki ngebor napa sampean iki? Ngebor sumur. Walah. Kula kira sampean iki ngene pertambangan minyak mriko. Oh, mboten. Ngebor sumur. Lah sampean perlu mboten ta? Kula bor. Gesek-gesek pun buta-buta ngoten. Anu kula niki kepanggih sampean, nggih ta. Bojo sampean ke omah kula. Oh, Nyambut Catra. alah. Ya, ente iki Allah. Oh, Dadi tele yatra. bojo sampean ke omah kula nyambut Catra gang 100.000. Lah Pinten? semoyo nek gang 100.000. Lho kendele. Semoyo nek sampean dugi benjing disauri sebab sampean niki banget pengeboran. Nggih pancene mboten. Pertamina terus sing ngoten ya. Pertamina niku lak pabrike ta. Lah sampean ngebor napa? Sumur. Iki ya apa rek omongan iki rek? Oh, lek Waduh. ngono sampean salah paham. Mun ngeboran anggap sampean lak ngebor no Pertamina ta. Pertamina. Lah iki ngene. Amulane Sumur. ngomong nek kapan pengeboran mah aku guyu. Peblontange pancene borong sumur. Borong sumur lah nek sampean perlu mbutuhno sumur, kula garape. Lah nek ngoten ngeten mawon kula pinru bojo sampean Lasiana. Durung kero iki. Apa disusul lah? Disusul. Sampean Oh, ya apa to gak lanang gak wedoke padha dene. Kok sik puno basa mbak aku sampean susul loh. Oh, susul lho. wah murahe. Iki lho. Nah, Lho iki lho. wis gak bosan kok apik kok nak kelakuanmu Lho, mangkane apik ini lek tak rabine iki lho. Biyen elek biyen. Tekamu nang omah kula nuwun ngapunten. Nek Iya. ditolong saiki kok ngono kelakuanmu. Kula nuwun nggih. Iya. Sopan. Kok sopan-sopan ngoten. Nek sopan sopan utang dhuwit niku bulet dhuwit iki lho. Lho kok bulet kon dikek dhuwit sing bulet ta ya kok. Lho ya gak aku diutangi terang-terangan Diutangi? enak-enakan kok. Dikei? Iya. Lho nek den nrimo apa ana wonge. Kula nggih matur nuwun. Wah, tolong nrimo. Surane potone kok selep India. Lah beli kok dompet. Niki duwe utang ngomong nek sampe dugi. Lah sampean sukani ta? Kula sukani. Lah nek den nrimo. Nedon nrimo lah kapan nyaure niki? Kirangan. Lho kirangan. Wah, pengku wong iki. Wah, Pengku. Wah, delok pengku. apa sih lho? Iki terang-terangan bojo sampean kok kongkon ta enggak? Lho enggak. Lah kok kendel utang Lah, kok 500.000. wani? Anane aku wani sampean nek wis ngajangi mbak aku dikongkon usaha, ayo. Lah iya ta. Ono saksine Oh kan iya, tolong aku ngono. dhewe. Ayo. Lali. Lah kan sakseni ta lho. Iya, aku ya budal usaha. Lah tapi nak gatek tanda tangan. Lho tanda tangan. Lho wis Sampean sing nggih tahu. tanda tangan. Kita tangani surate. Kon tulis dhewe. Iya. Yo cek apa? Tulisan yo cek gak lali. ABC ku ditenono. Oh, anak wedoke padha ae. Tapi niki duduk di tengah-tengah lho ya. Apa ya, Pak? Lek ngono ning Lasiana terlalu kendel. Lho, Lalu iya, ngomong kok ini aja pengeboran. kendel-kendel. Lah ya apa pancene ya kebacut sampean sih. Ke- Tapi lek gak kendel ngono ya gak oleh, gak menduk pengeboran gak kira oleh. Wong potongan kaya luwak. Oh, kaya luwak. Pancen arek iki lincah bojoke pancen. Ya ngono sing kendel kok. Lah saiki tanggung jawab sampean ya apa? Lah Iya. Tanggung jawab. Sarono penggawean ae. wis saiki tak ganti penggawean ae. Ya, ngono. Menyegah ojo sampe ya perpecah. Ya apa enake. Nah, sampean tak gene sumur ae. Terus monggo. Hah? Sampe nek borong sumur siji piro? Satu. Mau utang 500. Lah ya tak gene sumur 5. Lah iya sih. Aku lho sumur 5 lho gawe apa? Oh sumur siji kualaan. Situ. Lah ya kanggo adus. Aku siji. Kanggo raup. Siji loro. Kanggo nyumbah sikil. Ya kanggo kobokan lah ngene lah. Wong sumur ae. Elek apa? Mosok rek kobokan gawe sumur barang iki lho.
enak. Dadi saiki rumah tangga kudu yo ndelok ukurane. Kaya ning lasiane yo gak oleh. Bojone nyambut gawe soro-soro utang sakmono kae. Lah peno yen Cak Bas. Iya, Pak, ya, Pak. Pancen utang titik kanggo nyambung urip ae gak digawe ana wong wedok sing ayu utang 500 digawe. Waduh iya. Aja pilih-pilih. Karangan. Lah nek ketepak ngene iki ya apa wong temen sing utang. Ya temen apa? Wong ngono wong temen. Temene lah Pak temen merucut tuarane. Lah ya merucut. Tapi ya gak enak, Cak. Iya, Awake wong dhewe jenenge pancen utang. wong ndek utang ya usaha. Meneh-meneh tak sauri gampang. Ya nah, ya. Duit, Jelas ya. Ya nek gak duwe dhuwit ya apa maneh ya ta. Wong jenenge wong semoyo lah iso mundur ta. Ngono kok telatenan ah. Ngono. Lek gak duwe ngomong kondo. Ngomong, gak kondo duwe. terus terang Sing ngono penting lho. kene iki kondo masih 6 tahun pokok kondo. Oh iya. iso. 6 tahun ngono kon telaten di bojone ini. Tepat Kan iki kok. gak isoan, kon kondo ngono adem atine. Masih tau kejali. Iya ta. Wis meneh-meneh utang men. Oh.